Pelok bisa pelok. Dari pelok. Dulu aja dulu, jangan sama Pak Guru. Ya. Manut. Ya. Ambil suara. Rolumo. Oke. Aglar Kang Samyo Sepo. Ini dibaca. Oh, Kang itu Mas. Ini. Oh iya. Bro Mas, yakin aku dulu lipat Mas. Waduh. Rolumo. Aglar Kang Samyo Sepo. Samudra Kata-kata nu kan men Pindha rubing kang samudra. Ayar maca. Pindha rubing kang samudra. Pindha rubing kang samudra. Obro usananira. Kowe niroke wae aku maca, kowe sing niroke ya. Bayangine ya, manut karo Pak Guru ya. Rolumo moluro ya. Aglar Pandraing Kang Puspita tetinding prawi ira ira iki medun kok pisan tetinding prawi Rakyono Pate Sudiro Tidem Kang Samyo
Sulit ini nganunya pelatihannya muridnya banyak bicara. Oke, Yojo, Mas iki nganu kan dalang Yojo. Nganu Yojo, gini ngawur. Dalang cok bendut. Kita cok bendut. Kan samar pamoring sokmo, samar pamoring sokmo. Jinuk moyo, binai wangase. Ngasepi. Mosok dicengkok Mas ngono tok. Ya dicengkok. Lah kuwi mana jenengan jare gurune Mas. Oh. Sawar pamoring sokmo. Sawar pamoring sokmo. Ngono Mas. Lah roa kan. Yo kan 6 par 6. Pamoring sokmo. Jinuk moyo winayo. Sepi. Sini apa situ? Ya sini aja, yang baik di sini Mas. Sini aja biar ngang, biar ngang. Alap-alap piroto. Oh Mas. Alap-alap Piroto. ontran Piroto. Ontran piroto.
pamoring soko lanang lo pansamar pamoring soko sinukmaya rapi sinipan nanging kanggo pambukane warana Aleng saking layape ngaluyo Endo pasate sumpah lo supeng rasa jati Jadi mau waktu lali. Film kan pede Film pede Ini sing ngono kowe lho Iki wis rampung ta aku? sing bar kono gaton Mas. Mas Guru aku Rampung, rampung. Rampung iki. Oh, Bentar matur nuwun. Heh? Oh, bisa. Tapi belok kan. Oh, ya iki kan kowe